Napa panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngantos dawuhaken kawitane apa wae sing didadekno dening Gusti Allah iku akal. Niku artosipun napa? Nggih, mboten berarti akal niku pancen sing pertama kali mboten. Sampeyan dilok teng tafsir Al-Imam Baitawi nita napa kabeh nika nita dipun dawuhaken niku ala jinsi. Cuma melok jenise dhewe-dhewe. Jenis iki sing dikawiti kali Gusti Allah iki, jenis iki sangka iki. Tapi kabeh niku memuncak teng pundi? Teng pusat pokoke Nurul Muhammadi. Lah kok akal niki ngantos dipun dawuhaken kados mekaten dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wong pancen akal niku pun mutahayyi musta'id lil istimdad li qabulil wahyi wal iman bih. Pancen akal itu pun disiapno dening Gusti Allah niku pun disiapno. Disiapno napa? Disiapno kanggo nrimo wahyu, disiapno kanggo iman maring anane wahyu. Niki akal. Wa fi riwayatin wabiki a'budu. Sebab akal aku iso ibadah menyang Gusti Allah. Lah mek sampean gendeng wajib napa mboten ibadah? Napa sampean ngerti? Nggih. Mboten. Nggih. Jadi mirsani menika dawa annal aql. Nggih. Akal niku panci kawitanipun ingkang dipun istimewaaken dening Gusti Allah nampi wahyu, nampi dawuh, nampi mahabbah, nampi ma'rifah, nampi ibadah, nampi ubudiyah, nampi nubuwah, kenabian biimba'il haqqi ta'ala ilaih. Kelayan angsalipun Allah Ta'ala paring kabar utawi Allah dadosaken ngangkat dados nabi. Tapi tetep pulo kali sampeyan niku pikantuk kabar saking Gusti Allah. Monggo macen nubuwah niku lak sangka dawuh napa, lak sangka dawuh naba'a amba'ahullah lak ngeten ta. Lah berhubung nabi rasul iku pun boten wonten, nggih saged mawon kata-kata imbak niku bi ilhamin wa kasyfin wa firasatin. Nggih. Waru yatin sodikotin. Nggih saged mawon. Tapi niki liwat pundi niki kabeh niku liwat pundi? Ba'da ma'rifat nafsi wa ma'rifati rabbi. Sakwise napa? Sakwise wong niku kenal karo sapa awake, ngerti sapa awake, lan kenal ngerti sapa pangerane. Eten. Bon. Nggih.
kula kalih jenengan niku estu-estu merhatosaken pemikiran peningalipun manah. Nggih. Liwat suatu kekuatan binurillahi subhanah, kekuatan nur Allah, tahaqqaqa annal ma'rifata bil adl. Sampan kali kula niku pinaringan makrifat dhateng Gusti Allah niku napa? Dados tahqiq, dados jelas liwat pundi? Liwat akal. Kula lungguh no akal niki. Tapi dudu akal sing uda lho. Mek akal uda mboten saged melampah. Sing dimaksud no akal-akal teng mriku kados ingkang dipun dawuhaken dening Al-Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an, salah satu jalan untuk menuju kepada Allah niku napa? At-tafakkur. Kita akale jalan, akale iso mikir, mek wis mikir iso mikiri, mek wis iso mikiri tambah menjero dadi pikirane. Mboten akal wongkul, mboten. Mek akal wongkul mboten jalan. Kita al-aql ajiz. Akal niku apes. Mergo mboten napa? Mboten muayyad binurillahi subhanah. Cuma ndeloro garepe dhewe. Wis ngene aku mantep iki anu. Ayo entenono nggo sak jam 2 jam. Lak boleh wurung. Iya tibane gak ngono ya. Lah boleh ngene. Mergo napa? Ghairul muayyad binurillahi subhanah. Artinya akale bi ghairi tafakur. Pun nggih. Annal ma'rifah bil aql. Lan akal niku napa? Al mausuf bi ikhtisasil wahyi. Pancen siap pancenan untuk menerima keistimewaan wahyu didhawuhi Allah, enten cinta, wonten makrifah, ibadah, ubudiyah, nubuwah. Niki mau saking pundi kabeh niku mboten enten malih, kabeh niku liwat ruhu Habibillah wa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mergo napa? Mergo kabeh liwat hidup kehidupan rahasianipun nuripun Rasulullah, mboten ucul dhewe mboten. Pun mangkanipun setengahipun riwayat Rasulullah niku napa? Ndawuhaken awwalu ma khalaqallahu ruhi. Wa fi riwayatin. Pun wa fi riwayatin ukhra nuri, nurku. Mek punnya tentus pundi faruhu napa? Jauharun nuraniyun. Roe Kanjeng Nabi niku minangka napa? Minangka pusat dzatiyah yang asal dan pokok yang terjadi daripada nur, yang mana nur itu langsung dijadikan, ditangani oleh Rasulullah sallallahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kados dawuh wa nafakhtu min ruhi. Iki. La wa nuruhu. Lho. Nggih. Ar-ruhi minangka jauharun nuraniyun wa nuruhu
Lah nure Kanjeng Nabi niku liwat pundi? Huwal aklu. Gitu. Ikilah. Makanya dipun dawuhaken napa? Salah satu berangkat teng Gusti Allah at-tafakkur wa bisatuhu as-sabru. Gitu. Wong mikir niku sabar. Wong mikir niku tentu tumakninah. Wong mikir niku tentu genah-genah, mboten gerusak-gerusu mboten. Lah mek wong niku pun kaya ngeten, aja meneh wong pinter. Masih wong bodoh niku kejolok napa wong wasamratuhu al ilmu. Alim pinter, zikir ibadah akeh, tapi sayang ya apa ngamukan. Nggih, gak enak niku. Iku kiai gedhe iku. Apa tapi gak kena disinggol blas. Lho, boleh nyingkire kabeh. Nggih. Niku sing dimaksud al-aql huwa tafakkur. Mboten udo. Mboten. Pun nggih. Jadi mek pun ngeten dos pundi? Kewontenanipun akal niku dos pundi? Kewontenanipun akal niku termasuk napa? Ardun qaimun bijauhari. Memang sesuatu. Tapi adanya sesuatu akal niku napa? Pancen dia berdiri sendiri, mboten butuh napa-napa, mboten ngarep napa-napa, malah dibutuhno kanggo apa-apa. Lah ngeten ta. Kita wong pinter. Kita wis cukup ilmune. Apa akali kurang, akali kurang. Gitu, napa sih? Mek cara wong Jawa ngomongan akali kurang niku napa sih? Sampeyan milih pundi? Pinter gak iso. Gak patek pinter iso milih pundi? Kan? Mesti milih iso. Omong-omongan nggih. Ngenteni kon alim apa enggak alim, mesti nasihati guru wong tua niku cuma siji tok. Hati-hati nanti di jalan, hati-hati nanti ketemu siapapun. Kamu harus pandai-pandai diri, menjaga diri kamu loh, pandai-pandai diri. Mboten diomongi ilingo dalil-dalile wong bergaul. Ola apa? Wong wis praktek kok iling dalil. Kita sama enak napa mboten? Nggih. Mangan tapi eling bumbune, eling sing masak. Gitu. Kira-kira enak mboten mangane? Nek wis mangan ayo sing mantep, sing yakin, aja eling dalil. Enak kabeh ngen. Siji ngaji dhewe, lungguh teng lapangan dhewe. Pun niki napa? Ngeten niku napa? Boten saged pisahe. Nggih, bainal akli di antarane akal. Sing dijenengno minangka nur, nggih ta, niku boten saged pisah padha kali napa? Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu nabiyan wa adamu bainar ruh wal jasad. Nabi Adam iki lho. Ana jasate tapi durung urip. Ya ta? Lan jenengan Kanjeng Nabi wis dadi nabi aku. Cuma aku durung katon, durung muncul. Sik katut dhisik ditutno sampai no akhir zaman. Man dadi wong niku aja ngarang ta ngiring. Nggih ta, melok dhisik kudu menonjol mawon. Wong padane kukul ae.
Kita sama milih pundi sih. Nih, keramat ambek keramut. Kan? Pinter belakrak. Bodoh tapi kena keramut. Milih pundi? Kita ojo kesusu alon-alon kabeh niku. Bon nggih, bon. Jadi wekdal niku napa? Nabiullah Adam niku nggih ta. Gak kena diarani duwe roh, nggih ta. Lan gak kena diarani duwe jasad sing sampur. Nah, sedur, tapi Nabi niku Rasulullah pun wonten nempun. Niki mergo niku napa akhire man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Mek wong niku kenal, mek wis kenal weruh, mek wis weruh ngerti. Lho ngene lho. Mek wis ngerti, ngerteni. Nggih, mboten kenal tok, mboten weruh tok ge apa? Kenal ngono ta. Nggih ta? Mari ngono weruh kok ngono. Mari ngono ngerti apa kanggone, apa hikmahe. Akhire napa ngerteni dibalekno menyang Gusti Allah. Ilaihil marji' kullal umur wa anna ila rabbikal muntaha. Mek wis kaya ngono baru uang iku kena diarani wis makrifat menyang Gusti Allah. Artine ngerteni niku napa? Dibalekno menyang Gusti Allah, artine atine padang nrimo karo apa wae sing sangka Gusti Allah. Niki lho makrifat. Nggih ta? Mboten makrifat dawa-dawa mboten. Aja ngrungokno critane wali-wali sing gede-gede, sing hebat-hebat. Sampeyan mboten sanggup mungkin. Mundur sampeyan mboten saged nglampahi napa-napa. Niku mawon kuncine. Sampeyan cekeli niku. Wa yu'allimukumullah. Bakal nyumber dhewe kok malam takunu ta'lamun kita. Bakal kei dhewe warasahullah. Nita, sapa wae kula kali sampean warasahullah bila sababin wala isti'dadin wala ta'ahudin alwarid yarid min hadratillah. Teko dhewe sangka Gusti Allah. Nggih ta? Cuma sian napa? Bandane cuma siji tok. Napa? Sidqut tawajjuh ila Allah wa iradatu wajhillah. Ditemeni sak pinten temene yai, sak mampumu. Nggih ta? Carane ya napa yai? Longgokno awakmu sing istiqomah. Sak badane istiqomah sing tumakninah. Sak badane tumakninah janji karo Gusti Allah. Ya'qidul 'aqd bainaka wa bainallah. Dilonggokno ana 'abduka ya Allah wa anta rabbi. Baru dikir langit tentang gede-gede ini ngaku ngiket minangka kalane Allah niku napa sih? Mek cara wong thariqah durung zikir maca akonono awakmu iku sapa? Mek wis ngono cukup gak cukup istimdad ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Maca selawat aja ujug-ujug Allahu Akbar. Ojo ujuk-ujuk la ilaha illallah. Ojo ujuk-ujuk Allah Allah. Ojo ujuk-ujuk hu. Kabeh niku enten carae ingkang dipun praktekaken dening para guru-guru thariqah. Nah, mek pun wong niku prakteke nggih. Melalui kenal, weruh, ngerti, ngerteni menyang Gusti Allah pun jelas. Perjalanan makrifat sing kaya ngeten niku pancen estu napa dipun tuntun, dipun bimbing dening Gusti
Gusti mboten teko-tekon, mboten liwat dalil, mboten liwat hujah, mboten pancen liwat tafakkur wal muraqabah bimulazamati dzikr. Sing akeh zikir, mangkane tujuane wong zikir thariqah niku napa? Mboten napa-napa tujuane. Gak mergo telek ganjaran, gak mergo telek ngono, gak mergo kepingin ngene, mboten. Tujuane cuma siji kocok li izalatil hujub. Kanggo ngilangno ati niki supaya gak terdinding oleh Allah. Ben nggih paham nggih. Dadi cara ringkes niku kabeh niku dibalikno dhateng nuripun ruhanianipun Rasulullah sallallahu